Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallahu. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah. Fala haula wala quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik jamaah pengawasan kitab Syarhil Hikam ingkang kula hormati, alhamdulillah kita bertemu pada kesempatan yang sekarang ini, di mana kita pada pengawasan ingkang sakderenge kula panjenengan mireng bahwa kita tidak boleh ragu atas datangnya janji Allah, sekalipun yang kita terima di akal kita bahwa janji Allah itu memang belum terjadi pada waktu yang telah dijanjikan. Mila saking menika monggo kita nderekaken pengaosan ingkang salajenge. Yok napa tata kramane wong lek wis oleh janji saking Gusti Allah, tapi kok ndak ana hasile, kok nggak terjadi. Janji mana janjinya itu kok nggak terjadi? Ya nopo tata kramane. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza khatara, mongko ari kalane krentek lil muridi kaduwe murid wong kang ngarepaken wusul maring Gusti Allah. Apa sing krentek? Khatirun barang kang krentek. Krentek niku artinya tersirat di hati. Rahmaniyun kang bangsa pangeran, au malakiyun uta bangsa malaikat. Tsumma lam yahsul mongko nuli ora hasil apa maqtabahu krenteke khotir. Layam bagi mongko ora sayukjo apa ayasuka yen to mamang sapa murid fi husulil mau'udi ing dalam hasil barang kang den janjiaken. Bal yam bagi balik sayukjo apa ayarifa yen to weruh sapa murid qadrahu ing derajate murid. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sedaya ingkang kula hormati, nek umpama wonten tiyang oleh krentek di ati saking Gusti Allah, nggih kaya pengajian sing dhisik mbuh lewat mimpi utawa lewat ilham saking Gusti Allah diaturake datang malaikat bahwa cita-citanya akan berhasil, namun kenyataannya kok nggak berhasil. Apa yang harus kita lakukan? Yang pertama, kita harus tetap yakin, tidak boleh ragu bahwa nek janji nih Gusti Allah itu mesti akan kita peroleh, pasti akan kita terima. Bahkan walaupun kita gagal, kita jangan mengembalikan kegagalan ini kepada Allah. Bal yambaghi ayya'rifa qadruhu. Bahkan ketidakberhasilan apa yang kita cita-citakan niki, kita harus sadar bahwa seperti itulah kekuasaan Allah. Jarene wong iku lek sembayang duha rezekine kate diparingi lancar. Aku sembayang duha kok pancet rezekine. Kalau sudah kita punya keyakinan, punya zon, punya sangkaan seperti ini gimana sebaiknya? Sebaiknya kita alihkan. Dialihkan bagaimana? Alihkan ngeten. Aku sembayang duha pirang-pirang tahun rezekiku sik koyok ngene. Daniyo aku lek ndak sembayang duha. Wong Allah iku kuwasa. Wong sing kepengin jembar rezekine kono sembayang duha, mestine lek wis sembayang duha rezekine lancar temen. Lu aku sembayang duha kok ndak lancar. Ini jangan mengatakan berarti Allah khianat kepada kita, bukan. Tetapi justru kita harus punya angan-angan lek Gusti Allah iku masyaallah kuwasa banget Gusti Allah. Wong wis sembayang duha koyo ngene rezekine perwet. Daniyo sing ndak tahu sembayang duha, daniyo sing ndak tahu maca surat Waqiah, daniyo wong sing ndak tahu ngutik Quran. Lak tambah yo opo? Lu kudu ngoten pikirane. Ojo dibalik Gusti Allah sing diarani khianat, jangan. Tapi dengan kegagalan yang seperti ini justru kita harus kenal siapa Allah Subhanahu wa taala. Apa sifat yang dimiliki oleh Allah? Ngoten lho. Ndak hasil dadi pangeran diarani khianat, cek enak. Dunyane sampean iku. Wong donya iki kabeh dek Gusti Allah. Seperti ilmu-ilmu yang telah kita lewati, bahwasanya pemberian Allah kepada kita bukan karena Allah janji kepada kita,
Bukan karena Allah menjanjikan siapa yang sembahyang duha dikei rezeki mboten. Wah, iku lho sembahyang duha, sudah sembahyang duha cakang delon. Mobil anyar gres. Lho, ndak oleh ngono iku. Iki lho wong ndak cakang sembahyang duha delon, utangi ndak bisa. Kita ngomong begitu nggak bisa. Allah ngekei manungsa niku duduk krono janji, duduk krono salate bukan karena yang lain, hanya karena merupakan mahdul ifdhali wal ihsan. Murni kebaikan saking ngarsane Gusti Allah. Nomor loro. Nomor 3, wa yata'addabalan yento tata krama sapa murid ma'arabihi sarta pangerane murid, wa yaskunalan yento anteng sapa murid ilaihi maring rabbihi fima ing dalem barang wa ada kang janjeni sapa Allahu ing ma bihi kelawan murid, kang janjeni ing murid bi kelawan ma. Yang ketiga, sekalipun kenyataannya kita gagal menerima janjinya Allah, kita harus tetap bersopan santun dengan Gusti Allah. Ojo sampai ngilokno sing macem-macem. Masih wis sampean ziarah jarene cekne oleh barokah para wali, lelangan cekne menang, stoke cekne akeh, batine cekne bek, tapi kenyataannya kok tidak. Karena sampean gagal akhiri ono ziarah maning ndak melok, wis melenger aku ndak ziarah-ziarahan wis. Mbayang duka prei wis, tak ngono Mas mbayang duka kan tau oleh biyen kae dodolan es iki aku oleh dhuwit 50.000. Mari ngono munggah maning oleh 100. Suwe-suwe dadi saiki ndak oleh maning. Tambah bendino oleh dhuwit 10.000, 5.000. Koyo nanok gawe nih sembayang duka. Ndak sembayang wis. Ini jangan. Walaupun tidak berhasil, kita harus tetap totok romo nang Gusti Allah. Sukses atau tidak, kita tetap harus berdoa. Sukses atau tidak, kita harus tetap melaksanakan sholat duha karena itu merupakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Wa yaskuna ilaihi fima wa'adahu bi. Lan atine kudu tetap yakin bahwa janji Allah ini betul-betul akan datang. Ojo krenteng-krenteng aduh. Njagakno sembayang duha iki ndak oleh blas. Jarene lek nyedek nang kiai ku rezeki lancar, aku kok pancet wis tak de nyedek nang kiai-kiai wis ndak silit-silitan. Apa nyedek nang kiai ya koyo ngene. Tak jedeki tibake nang kiai aku dikeruk dhuwit tok pamane. Wis tak nyedek wis lojo. Panjenengan nyedek nang kiai iku urusan kanca gembul karo wong saleh. Panjenengan kei dhuwit nang kiai ku urusan sedekah nang wong kang saleh. Perkara panjenengan cita-citanya tidak berhasil iku urusane sampean karo Gusti Allah. Nek sampean niku pegel nang kiai iki berarti panjenengan pegel nang Gusti Allah. Dadi nek berhasil, ojo pegel nang wong niku, ojo pegel nang kiai niku. Wong kiai itu hanya merupakan makhluk dari Allah Subhanahu wa taala. Berhasil atau tidaknya keinginan dan cita-cita kita itu wonten ndek ngarsane Gusti Allah. Mek mawon. Biasane tiang niku lek nyedek nang wong soleh malah dadi api atine. Lek atine api, atine bersih. Lah niki biasane cepat keterima penjaluke saking Gusti Allah. Umpama tetep ndak berhasil ya wis, kita kudu tetap tenang. Sekarang ndak berhasil, mungkin yang akan datang. Yang akan datang nggak berhasil, mungkin yang akan datang. Yang akan datang lagi nggak berhasil sampai sampean mate. Walaupun sampean mate tidak berhasil, mungkin anak sampean yang akan menggantikan menerima janji dari Allah yang pernah dijanjikan nang sampean niku. Ojo mamang atine. Sampean ndak sugih, anak sampean insyaallah. Sampean ndak dadi wong pangkat, anak sampean dadi wong pangkat. Sampean ndak dadi wong sampean ndak dadi wong sukses, anak sampean akan jadi orang sukses. Kudu terus yakin. Ojo putus asa. Krono cita-cita ndak berhasil, janjinya Allah ndak diparing nonang sampean. Akhirnya ngamuk nang Gusti Allah. Ngamuk tadi. Ojo ngamuk. Wala yatasakkaku fi dzalika, lan ojo mamang, lan ora kena mamang sapa murid fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono wukuul waqti. Wala yatazalzalalan yen to ora gonjang-ganjing apa i'tiqaduhu i'tiqate murid. Cuk sampai gonjang kanjing itikate berarti Gusti Allah ki ndak welas nang aku isan. Iki sampai aku sawaku tak dol. Kangge nyauri utang. Wong tuaku gering ndak ono tambani umat tok wis ndil, liyane ndak ana pisan iki. Utang nang ngalor ndak dipercaya, utang ngidul ndak dipercaya. Ngetan ndak dipercaya, nang wong tua dhewe apa maneh ndak dipercaya. Ono umat tok kate tak dol. Lek umatku tak dol berarti pangeran ndak welas nang aku. Lho, aja.
Urusane welase nang Gusti Allah nang sampean ndak ono kaitane karo dodol omah. Sampean dodol omah iku karena untuk melunasi hutang sebagai kewajiban. Rahmati Gusti Allah sampean ndak weruh. Dengan apa cara Allah memberikan rahmatnya kepada kita? Umai sampean kongkon dol tapi hatine tenang. Rahmat niku. Ketimbang sampean manggene omah mewah tapi sing nage ngalor ngidul teko. Mobil anyar tapi sampean utangi ndak lunas-lunas sampai birang-birang tahun. Kan atuk montore nyingkri, omai nyingkri, sampean ngontrak tapi ini atine tentrem. Iku rahmat saking Gusti Allah. Berarti permintaan kita sudah diterima. Cuman wujud diterimanya permintaan kita nggak sama dengan kehendak kita. Tenang, iktikoti sampean ojo obah. Lah faman mongko utawi sapane wong. Kana iku ono sapa man kadzalika iku koyok mengkono-mengkono ya'rifa qadrahu wa yata'addaba ma'a rabbih ila akhirih. Sopone wong sing wis iso koyok sifat-sifat sing apik sing pun kula terangaken niku wau, masih janjine teko Gusti Allah ndak tepat tapi dek niku tetap sopan nang Gusti Allah, tata krama nang Gusti Allah, bahkan yakin dengan kudratnya Allah, berarti fahuwa mongko utawi man iku arifun wong kang ngerti sapa man. Wong kang kenal cedek sapa man billahi kelawan Allah subhanahu wa ta'ala. Lah wong sing ngoten niku berarti dia kenal dengan Allah. Lah ya apa sih wong kenal? Lek jenenge wong kenal niku koyo nang bojo ngoten lho. Sing lanang tas teko kesel. Dek niku ndak katik ngomong nang sing lanang weruh. Nek sing lanang lek bojoku iki hobine dipijeti lek kesel ngene. Cekel kental Mas, turu Mas. Sing lanang turun di kasur dipijeti. Ndak kadek dikongkon dipijeti niki jenenge kenal niki. Li ono wong lanang kae teko nyambut gawe sing wedok moro-moro ngamuk. Mulai tekane telat. Tekon diae sampean Mas. Biasae mulai jam 5 sampai jam setengah 8 sampean sidak teko. Berarti sampean niki paling dik nyoba duwe kendaraan. Wong sing lanang kesel dia ngomong duwe kendaraan. Ngomong ngoten niku ndak pisan pindho. Teko sing wedok nang omah mencurang. Teko mencurang. Teko nangis, teko ngamuk, teko narap. Teko nyidang, lak pegel lah sing lanang niki. Sing lanang ndak telaten jawab, aku masih digendaan kate opo sampean? Lho lek ngono ya apa dadi ini? Ini akibat karena kita kurang kenal. Kalau kita kenal mboten. Bengi sing lanang wetenge luwe. Hobine apa sing lanang? Hobine sing lanang iku sego jagung, jangan kelor. Iwake klothok karo mendol. Sambel jeruk. Ndak kadek ngomong moro sing lanang digayaken pun dikulekno. Lho niki jenenge kenal. Sing lanang muni alhamdulillah. Selamat bojoku iki sampean, Dik. Sampean iki tahu dengan selera saya. Kamu tahu dengan apa yang aku mau. Jadi istilah kenal dengan Gusti Allah itu aku tahu dengan apa yang kamu mau. Iku jenenge kenal. Nah lek Gusti Allah ndak ngekeki sampean. Opo Gusti Allah kok ndak ngekeki? Ya krana ngeten. Krana peparinge Gusti Allah ku ndak padha karo kekarepan kita. Iku jenenge kenal nang Gusti Allah. Lek sampean sik kate memanage, kita akan mengatur apa kemauan dan apa pemberian Allah kepada kita. Berarti kita belum kenal sama Allah Subhanahu wa taala. Turun kenal sampean. Ngendelno boleh sembayang. Walase sembayangi fardhu tok lho, ya. Usolli fardhu itu kadang sembayang tengah pasar. Lek sembayang iku. Kadang sembayang di masjid tapi yang ngono assalamualaikum lamcing. Mari assalamualaikum melencing. Ngono katene nuntut welas saking Gusti Allah. Iku jenenge ndak kenal lang Gusti Allah. Lek panjenengan kenal lang Gusti Allah, layaknya panjenengan kenal kepada seseorang. Apa yang membuat seseorang itu perasaan kita nggak boleh melakukannya. Apa yang membuat orang itu sakit hati kita jangan mengulanginya. Niku jenenge kenal. Ditegur, yo ndak pegel wong panjenengan kenal. Disneni ndak pegel panjenengan kenal. Diilokno, justru ngilokno tambah dia akan sayang. Cemburu. Ngamuk sing wedok. Mboten ngamuk sing lanang apa? Kenal lang sing wedok. Artine kenal, lek ono wong wedok cemburu koyo ngene berarti dhek sayang. Cuma sing wedok ngamuk nang sing lanang berarti sing wedok ndak patek kenal. Ta'aruf itu memang sangat penting. Nyira jare Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha
min dzakarin wa untha waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Allah menjadikan manusia ini yang paling penting adalah lita'arafu. Lanang wedok, ireng putih, wong Indonesia karo wong Mekah, wong Indonesia karo wong Amerika, dengan bangsa apapun, dengan negara apapun, dengan agama pun, tujuannya lita'arafu, untuk saling mengenal. Kalau sudah saling mengenal, gampang. Wong niku sing penting cidek dhisik. Nek wis cidek ngono, sip kabeh. Lho nek sampean durung cidek kate njaluk sembarang ndak dikei. Pertama sik guneman dhisik. Kei kacang godhog, kacang goreng, omong-omongan di warung. Kene sekarang, Far. Lek wis kenal, ndak kadek ngejak sampean dijak dhewe sampean. Ayo Mas. Nanti kita ke KUA Mas. Nah, kita mengikat janji. Lha apa? Kita akan kawin. Kita akan mengarungi kehidupan yang baru dengan bersama-sama. Pahit dikeloroni, seneng ya dikeloroni. Napa kok muni ngono? Karena dia sudah kenal. Loh, sampean nang Gusti Allah, lek kepingin diarani sing kenal, ya kudu niku wau. Jadi dikei, jarine kate dikei kok urung, tetep mboten loro ati, ku jenenge kenal. Dijanjeni kate dikei dino Sabtu, urung sampai Kamis baru dikei, ndak masalah. Karena kita memang kenal. Salimal basirati tur wong kang selamat peninggal atine. Selamat peninggal atine, tidak ternoda. Loro sithik pun mboten wonten. Laku nang ngalor. Kepethuk karo kanca-kanca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pole muni assalamualaikum, kancane muni. Waduh. Atau kepethuk rek, kepethuk assalamualaikum, pancen saiki dadi ponakane malaikat. Ngoten. Dilokno ponakane malaikat dinyek sembarang ono. Kalau dia kenal dengan Allah Subhanahu wa taala, sedikit pun tidak ada rasa marah dalam hatinya. Masih nang wong sak donya dirasani elek, ndak ana wong arep, wis tak ngurus. Sing penting awake dhewe muasyarah karo Allah Subhanahu wa taala mboten keliru. Perkara menungso ndak ana sing arep, ya wis, sing penting sampean ndak nyala-nyala, ndak ngerugikan orang lain. Ngoten. Wong urip kok ngreken wong. Wong urip kok katene ngamuk tok nang wong. Ndak kadek ngamuk dikuapakno guyang. Dipisui wong alhamdulillah. Dilokno wong alhamdulillah. Dirasani nang wong alhamdulillah. Dikei blai alhamdulillah. Dikei coba alhamdulillah. Iki jenenge kenal temenan nang Gusti Allah. Ana wong gampang muring-muring, dendi ana wong iman iku muring-muring. Ndak ana. Wong iman iku ndak muring-muring. Wong iman niku guneman niku enak. Ndak tau ngamukan nang wong, apa maneh ngepuk wong, apa maneh ngepuk padha wong Islami sing kesalahannya enggak jelas. Tidak pernah itu. Jadi enggak ada ceritanya orang iman itu marah. Ndak ana ceritane wong mukmin niku keblaong, pegel, musuhi wong mboten wonten. Wong mukmin niku apik. Selamat atine. Munawwirus sarirah, padang batine. Nek jenenge padang kan ndak sembarang barang melaku. Katene ngalor kuatir ketabrak tembok. Katene ngetan kuatir kejeblung kali. Jadi rotok mojok didik boleh dalane apik. Katene ngiri repot kuatir kejeglong. Kajenge nganan malih repot kuatir ketabrak nang omahe wong. Niki lek ati padang ketok. Tapi lek ati peteng mboten ketok ngeten niki bapak-bapak. Saestu lek wis ati peteng mboten ketok. Masih ono tembok tabrak mawon. Masih ono WC tabrak mawon. Ono kali mlebu ayo akhirnya kejegur temen. Barang wis kejegur lah ayo kejegur ah. Ndale rono mang rono. Kepisine awake wong aku rene iki lho, duduk kejegur pancen aku oleh seminggu dak adus dadi aku saiki kepengin adus. Dari sing delok ono wong adus sak sarung-sarunge ya, ambek klambi-klambine iku duduk adus jenenge kejegur kapok kon. Mergo kita atine peteng. Iki lho, saking menika mandar muga kula panjenengan sedaya iso nglakoni isine kitab hikam niki. Senajan mboten 100%. Mungkin 25%, 30, 40, 50, apa jare karsane Gusti Allah. Lek Allah wis ngersakno, monggo. Tapi kalau Allah ndak ngersakno, oh jeneng Allah ndak ngersakno, wong sing duwe kabeh niki Gusti Allah. Wa illa, kalau kita tidak bisa berbuat seperti yang saya terangkan tadi, janji teko Gusti Allah gagal, muring-muring. Kemalingan, muring-muring.
Kenek coba muring-muring. Ndak disapa wong ngamuk. Lah apa ngamuk? Mak perlu ngamuk niku. Lek sampean ngamukan ngoten berarti sampean durung kenal nang Gusti Allah. Tandane sampean ndak ngerti nang kekapan Gusti Allah. Gampangane Pak, al-arif billah niku adalah orang yang tahu dengan apa yang dikehendaki oleh Allah niku jenenge al-arif billah. Kula ambek sampean ndak kuat tuku sepeda motor. Oh iya sih, pancene aku apes. Iya lek Gusti Allah kuwasa. Kepingin niko bisa hasil, kepingin niko bisa hasil, cukup matur kalimat kun iso dadi wis. Kun ono sira mara wujud niku lek Gusti Allah lah lek kula. Kali sampean ndak iso. Berarti aku iki pancene lemah. Allah sing kuat. Aku fakir, Allah sing sugih. Iku jenenge kenal. Ngenal nang Gusti Allah ya ndak koyo ngenal nang anak niku. Anak diatur wong ngalor-ngalor, ngidul-ngidul. Mboten. Kenal kita kepada Allah seperti itu caranya. Wong kenal kula mbek sampean nang wong gedhe ae, kenal pamane nang Pak Bupati. Kepethuk di dalan, Pak Bupati ndak pati nyopo nang sampean, ndak assalamualaikum mulai Pak Bupati numpak motor. Ngamu, niku mulai dadi bupati ndak nyopo nang aku. Lah bupati ini tempat repot. Tempat katene upacara, tempat katene nonton acara nopo-nopo. Nang sampean diarani ndak sopan. Ya keliru iku jenenge sampean ndak kenal nang Pak Bupati ini. Sampean kenal nang niko, ya kudu ngerti apa yang dia kehendaki, tahu dengan apa yang dia mau. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, monggo kita lanjutaken ngaos dhateng babagan ingkang salajengipun. Bismillahirrahmanirrahim. Idza futiha atau idza fatahalaka wijhatan minat ta'arrufi. Wau kon pun babakane kenal. Idza fataha arikalane wis buka sapa Gusti Allah laka maring sira utawa laka krana sira wijhatan ing arah-arah minat ta'arufi saking perkenalan kelawan Allah. Fala tubali mongko ojo merduli sira ma'aha sartane ta'aruf, ojo merduli angkola ing yento setitik opo amaluka amal siro. Ai bikillati amalika tegese ojo peduli kelawan titike amal siro. Jare niki musannif. Lek kon wis dadi wong sing kenal nang Gusti Allah koyok ciri-ciri sing wau pun kula terangaken niku. Kalau dalam hati kita sudah sedikit ada perkenalan dengan Allah Subhanahu wa taala, ingat fala tubali ma'aha angkolla amaluka. Ojo peduli wis senajan amal sampean mek sedidik. Iya, aku iki dilokno wong ndak ngamuk, tapi sembayang kok aras-arasan. Ojo peduli niku. Sing penting sampean sembayang. Sampean tepaki perintah Gusti Allah, sampean doi larangan Gusti Allah. Senajan mek fardu-fardune tok. Tapi nek iso yo kabeh sampean lakoni tapi kok ndak khusyuk, babano masih ndak khusyuk. Sing penting panjenengan nglaksanakne perintah Gusti Allah lan panjenengan sudah ada rasa kenal saking Gusti Allah. Maknane niku ngoten. Jadi panjenengan barokah sembayangi pamane sampean kok tetep kehidupannya enggak pernah ada kenaikan, enggak pernah ada peningkatan. Ojo loro hati, ya tetep sembayang mawon. Sak kuasane sampean. Krono sampean susah mikirno donya ni akhire sembayang iso dadi koder. Ojo dikoterno sak kuat-kuate. Dadi senajan titik ojo ngrasa sampean duwe amal titik. Tetep mawon panjenengan atine ojo diroba nang Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Sebab wong lek wis kenal senajan kelakuane niku nek sedidik, orang yang menerima itu terlihatnya kayak berharga. Siji karo sembayang wong ndak kenal. Ndak tahu sembayang sunat belas. Berhubung awak itu hajat, akhirnya sembayang hajat katai 200 rakaat. Padahal mulai urip sak jek jumblek ndak tahu sembayang sunat. Berhubung awak itu kekarepan sembayang hajat 200 rakaat. Ndak nanggung-nanggung. Nggih nuwun sewu, ya diguyu-guyu nang malaikat. Ola opo kontainer iku ngoten malaikat. Duduk menungso iku wong otak ndak kenal nang pangeran. Jangan pedulikan walaupun amalnya sedikit. Iklam waruwa sira annasalika sak temene wong kang ngambah dalane agamane Allah. Annasalika sak temene wong kang ngambah ing dalane agamane Allah iku labudha ora kena ora lahu kadue salik fisulukihi ing dalam pengambai salik. Ora peduli min kasratil a'mal saking akeh pira-pira
ora kena ora min kathratil amal saking akeh pira-pira amal. Napa perlu nih liyak to'a drapun medhot sapa salik aqobatin nufusi ing pira-pira dalan undak-undakane pira-pira nafsu, undak-undakane pira-pira ati, wayasila lan drapun tumeka sapa salik ila hadratir rabbi maring ngarsane pangeran. Jare niki musannif ketahuilah niki dadi sewau kan diaturi. Lek kula panjenengan wis ana rasa kenal nang Gusti Allah, maka jangan peduli dengan amal kita yang sedikit. Babano wis, masih amale nek sithik. Kalau memang kenyataannya hati kita itu nerimo coba yo ndak sumpek, nerimo nikmat ndak terlalu bunga, itu berarti sampean untuk kenal nang Gusti Allah. Senajan pada saat itu amale sampean nek titik, mosok aku duwe amal koyo ngene. Amalku mek titik atiku ngene. Wis aja peduli niku. Tapi yang jelas bahwa orang yang akan menempuh jalan agamanya Allah, menempuh jalan supaya menjadi orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, itu memang harus orang ini memperbanyak amal. Ingat amal itu bukan hanya sholat, amal itu bukan hanya puasa, tapi perbuatan-perbuatan yang lain yang dianggap baik oleh manusia itu juga namanya amal. Untuk apa kok diperbanyak amal? Liyak to'a aqobatin nufus. Kita akan mengekang, mengikat sedikit demi sedikit kemauan daripada nafsu. Jadi panjenengan arep katene mangan to urung napa krana duwe kewajiban katene sembahyang zuhur. Sadurunge sembahyang zuhur panjenengan salat sunat qobliyah. Sadurunge sabadane salat zuhur panjenengan salat sunat ba'diyah. Mari salat sunat ba'diyah panjenengan zikir. Mari zikir panjenengan maca Quran. Mari maca Quran panjenengan donga. Ini kalau kita alokasikan waktu mungkin 1 jam. Loh, kalau 1 jam ini kita tidak pergunakan untuk amal-amal yang baik, kita akan membuka pintu peluang bagi nafsu untuk mengajak diri kita sendiri melakukan hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampean gawe nyambut gawe, sing ono kantor, ndak ono gawe ini apa ngetik tau, apa golek barang-barang yang bermanfaat, bekerja sesuatu yang ada kaitannya dengan pekerjaan kita. Nah, ketimbang kita nganggur ono omah, kita nggak ono gaene ono omah, pintu nafsu terbuka untuk kita. Dibisiki, cari nafsu kon timbang meneng lungguh po ono perapatan. Lungguh nek perapatan. Bareng lungguh nek perapatan, kita arek wedok rada ayu. Digodak, diuber, ndak dikarepi boleh sampean ndak duwe duit. Kalau ndak duwe duit, metu maneh, sret. Ngalor ngidul tutut di pasar-pasar ketok wong nggo dompet, dicopet nang sampean. Peluang nafsu kita buka, kita memberi peluang kepada nafsu karena kita tidak menggunakan waktu kita untuk melakukan amal-amal yang dianggap baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang salik niku ndak oleh ngosongno waktune. Waktu panjenengan sing nganggur panjenengan gunakan dengan sebaik mungkin. Waktu panjenengan sing lowong gunakan untuk ibadah. Bukan untuk meninggikan derajat mboten. Duduk kangge bersekno ati cek nelek ndonga ketrima nang Gusti Allah mboten. Apa tujuannya? Kita diperintahkan untuk memperbanyak amal agar kita tidak memberi pintu kepada nafsu untuk mengajak diri kita melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, melakukan sesuatu yang dianggap kurang baik oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan mungkin dianggap kurang baik oleh sesama makhluknya. Lek wis kita sibuk mikirno ibadah nang Gusti Allah, kita ndak kober mikirno barang-barang sing dilarang. Kalau kita sudah sibuk dengan melakukan perintah Allah, dengan melakukan sarana-sarana ibadah, dengan melakukan sarana-sarana yang berkepentingan maslahat umum, kita mboten nonton kesempatan untuk ngelakoni barang sing elek. Kapan katanya ngelakoni barang elek? Ojo ngelakoni mikirnya ndak kober. Karena kita punya kesibukan. Mila saking niku membuatlah kesibukan yang ujungnya ada manfaatnya di akhirat. Ndak kudu sembayang sampean. Mak-mak, ibu-ibu nanok kae ini meneng-meneng sampean timbang rasa-rasanya kalau sapu. Nyaponi embong, berseni embong. Embong salah ndak diberseni, obong-obong di pinggir embong. Akhirnya aspal bolong gara-gara sampean obong-obong tok. Dosa sampean. Meneng timbang obong-obong di pinggir embong, maca selawat pok sing akeh, maca Quran sing akeh. Ben tidak ada kesempatan bagi nafsu untuk mengajak kita ke jalan yang kurang baik.
Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mungkin niki ingkang saged dalem aturake pengaosan kitab hikam wonten ing kesempatan menika, mantan muga dados ilmu kang bermanfaat dan barokah kangge kita sedaya. Semoga kita masih diberi umur panjang dan kita bisa bertemu di kesempatan yang akan datang. Samanten ingkang saged dalem aturake salah lupute kula nyuwun ageng pangapunten. Akhirul kalam wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.